Lestariyo kabudayan kita cipta budaya krama. Awas sing ati-ati cipta budaya wit amit Mas. Nangge para putra putri sesarengan Mayang Sari Audio. Yo op hey. Yo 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 yo
katon gandes luwes pasuryane nggih was. Yo. Katon kesetan uga terginas-terginas. Sowan wibawane manungsa. Ayo. Prayitna ger sing ati-ati para putra-putri cipta budaya mangke. Ayo ger. Kaya ngomong lah kaprigelan para pengiki ger. Wah. Pas. Yo. Siji dipinarake ger nangge satriya cilik lan ugi kasusul kasuling dening Sri Kandi cipta budaya. So ayo do Ica sing ati-ati yo sak madya balamu ger cipta budaya mewos kaya mangkene hos yo ayo do prajurit waspada kloso sarakan cipta budaya wonten Mayang Sari yo yo nah goyangane para putra-putri cipta budaya jaraan gondang tulung agung sayuk enak Mas Sutri ya pancen panggah penak cipta budaya
Pikul-pikul Anton pikul kira. Oh, Senduk Ica dan juga kawan-kawan. Oi. Ayo coy, prayitna cipta budaya lo iki lho.
Ayo kira sing hati-hati cipta budaya cipta budaya yo wah ya iki lo mayang sari ger yo op ya wah sirah dadi ngelu adek sutini prawan desa anake wong tani dek sutini yen guyu prawan desa sregep ngaji adek sutini kapan bisa urip ngeliti aja lo apa dik bakal tak tekani lambi anyar bakal tak turuti apa jaluk gelang kalung sing gedhi watan sliramu kelemot alapi asik Dek Sutini ayo masuk asik Mbak Astu bersama Mayang Sari audio profesional Legernya Jawa Timur dan juga teman-teman YouTuber matur nuwun awakipun Bolo Kopi sapa kae nganggo klambi biru saja pantes tur katone ayu yen tak sawang amung guyu jebulane jenenge Mbak Hastu kapan bisa dik aku nyanding sliramu prawan desa anteng tur ya luku awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning
sirah dadi ngeluh adek Sutili rawanan desa anake wong tani adek Sutili yen guyu ora kuwati adek Sutili rawanan desa asregep ngaji adek Sutili kapan bisa urip nyawiji anjalo apa sih bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelak kalung sing gedhi awaton sriramu kelemot tak rapi Jos jos ha ho a ha hop Sarangan Durogo Putri ada adik Ica dan juga kawan-kawan.
Kepenake goyangane tengge para putra putri kabeh rawit cipta budaya asik lo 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 ho a ya goyang Siti bersama Cipta Budaya ada Stasiun Tugu Maya
arak bagus. Sayang bagus. Ahe, ahe. Ao, ao. Ahe, ahe. Ao, ao. Au. Cilik-cilik ning uga trengginas-trengginas. Oh. Aho. Yo. Oh. Niki matur sembah nuwun niki wau sampun ngaturaken mangkahipun wonten putra putri saking cipta budaya wonten ing dalu punika. Lan ugi